Sastra budaya Turangga Cek Ki Semangga. Alon-alon le jaran jar alon jar hei awas hei ayo ya Was ayo ya ayo waspada ke ayo ayo awas ya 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 lah dalah was kepleset Pinget teo demet kaget mae sampean awas lo ayo ya gue lah wow lah was awas yuk ora disawat to golek dalan dhewe-dhewe ora disawat piye to hei jaranan saya tua kok saya ini apa to manut iya iki piye to iki sik to iki jane piye to iki kiprah nyok menyapa kiprah yang kancamu ku mang lho lho lah kowe besok sik tak selini iki lho bengok-bengok coglokmu besok kangge aku tak bersyukur ae kok iso bersyukur nyapa bersyukur alhamdulillah bengi iki akhirnya aku sido metu Duh, piye to maksude lah wis diundang kok ndak metu lah dek iki gone Pak Lurah ra sido metu kok ngono digawe ngono sing penting kan nampa mutuh ngono ae lho kok dadak kan yo ora penak to le kadung dinteni wong tak lho ndi ae lho ngarep kabeh lho, Le. iso lah iya iki kudune piye
Ya kudune kiprah kaya kancamu Naja. Alah. Bocah-bocah kiprah piye? Ya ngono kowe mau perangan. Heeh. Mlebu lawangan kono. Minggir. Spesial nggone Pak Suyono kene iki. Sapa? Suyono to? Heeh. Kuwi aja kok obok-obok senengane Anik kok. Kuwi lek bengi karo Anik ki dolanan to. Teko ana mae. Nyapa? Tangane tas muluk apa? Kuwi mah bareng nduk ngobok kok ndut ning bareng ngobok ndut. Itu biasa wong ora saya tuwek ora saya gampang kembes. Makane habis. Ayo tak kiprah. Usah. Payo. Kebayake anyar. Biru. Aku mah arep gawe kuwi lho dak sido. Kebayake biru. Lah iya. Roke ireng. Sepatune Putih. kaya apa? Malah kaya madu mongso. Dan bocah tuwek ora kudu dolan. Kiprah, ayo Met. Kiprah Met. Ya, Mas. Ya Dan, ayo Dan. Ya.
kaya mae kleru. Ya, ya. Yuk. Ah, yuk, ah, ye, ah. Bali wae ketek seso esok yo munyar munyar balik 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 Yampet hidupe tak ning ngisor piye lho? Plenonet kancane parane rono-rono. Piye to, Mit? Balik. Lah ya parane rono sik apa rono sik? Yo gantinan ki muter. Gantinan. Muteri mok kilo. Apa? Gua nopo piye aku? Ora ning ngono ki rotasine yo ngono ki mau. Trene dhisik. Trene dhisik. Lagi balik neh. Rono sik to? Heeh. Ngalor dhisik. Ngalor dhisik. Walah. Wong jaranan sampe buar kaya. Loh, Diparani. premunggane kene ngalor ngene karo kancane. Loh, pito Mit? Ngalor dhisik. Mutere iki ngalor, Bro, Mit. Mutere. Lah. Yo urung wayahe sik joget. Ya ampun panjenengan. Ampun tenan iki. Aja ngono munggah kene sing kok lagi ngalor ngono lho. Munggah dhisik. Ya, tulung ngono. Heeh. Kalah! Ora iso lho. Ngene lho. Loh, piye to, Mit? Mit, lha ditulungi no diunggahne. Diunggahne. Nah. Ya ngono. Nah. Lah kok bocah medhone piye ta, Lek? Iya lho, iki ora ngono, Mak. Tak angkat kene lho. Bocah iki kok maju neh iki lho. Rene. Nah. Loh. Bol jabul. Lah kok malah mela-mela piye to, Bol? Nah. Ora usah ben ngono omahe kono. Iki lagune urung bar, urung tutup iki lho. Terus mau berene sik ya. Nengen dhisik. Tenan lho ya. Ya. Sepakat to ya. Sepakat. Yo gendot yo. Ubenge. Lah nyapa? Nyapa kendangane ditabuh iki? Yo. Lah piye? Teni tabuhan kendang dhisik lagi. Lah Loh, nyapa? lah piye? Kendange dolen. Yo. Kocok kowe iki jak melarat to panjenengan. Golek didol apa ya wis dikendangi. Bene sing penting ndang oleh dhuwit terus
ngono lho. Kok iso didum ya. Sak lagu Kurang dhisik, ajar. lagu dhisik, lagi. Yo, parane ngalor, parane ngalor. Ngalor. Yo don. Yo. Ya kaca ing kisah gembira lerap-lerap banyune segara ing liak numpak perahu layar ing kita minggu kepane wisata alam bruneng wes tinggal ya banyu pinala ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa lu rasa ati jawen mas kok sedunggane apane kok jawen mas kok nak munggah apane ya ngene ane Iki otomatis. terus Lek kene dijawel kene mak sedut. Sing mak sedut kuwi apane? Oh jarane mak sedut munggah. Wah, Jadi biar menimbulkan efek gerakan yang baik. wah, alah. Tepuk tangan nek ngoten. Nah, pinter Pinter. demeti pinter ekspresif. Oh, sik mak. Nyapa? Aku kok dikeploki apa doro apa piye? Loh, Orane piye? Wah, apik. api. Lah. Yo ora ngono lho, Mit. Yo sampean meneng ae tak aku ae. Aku. Nah, Jajak. tepuk tangan dulu penonton. Kok ndak semangat ngono to jan iki? tepuk tangan nah Iki piye? Nah, apa dadi? iki menganu lek ku ngenggani klambi ya kok pas kok bagus betul Ngomong ya mak ade. cocok ya, tenan klambine cocok lek golekne mak ayo pas Pas. tak heeh Aku ki umpama dijajane karo sindane luwih pantes. Lah kok iso pantes lho. Pantes, Mak. Pantes. ora Pantes. ora Lala sama nojo merendah ngono. ora lho Nuwun sewu ibu-ibu adik-adik. Ayo, wes. Saya kalau jejer Mak Mujati pantes napa mboten? lah ora to yo ngomong yo Ndak pantes. ora Tekok Mak Sri, nendi Mak Sri? Mak Sri dah kalau Mak Sri ya kok Mak Sri Mak, kula kalih Mak Mujati pantes napa mboten? Ora. Tekok yoga Ya, yoga. ya gone padha tekono gendon Mas Agus. Pak Agus. Karo Ato jajal tekono. Iya, piye? Kula kalih Mak Mujati pantes napa mboten? Ora pantes. Ya to domo. Ndak pantes Mas Hamid. Roh aku sing Ya pantes. to. Jajal-jajal karo sing iki, karo sing iki. Maju ada ngadeg. Nah. Heh? Yo ngene iki lho, Bro. Wong lanang ki menang milih. Wong wedok menang nolak. Oh, Dadi ki kok tak pilih lek aku ditolak berarti yo pancen kewajibane dhek. ora ning ngono ngene lho, Mit. Ora ning ngono. Wong sing wedok lho, oh ayo terus Mbak, maju Mbak. Maju. Nah, arep Mas Hamid jentrek. Arep Mas Hamid jentrek lan. Nah. Sing wedok lho, oh ayo lho. Sing lanang koyo munyuk. Iso koyo munyuk lho. Ah, penonton tidak Mbok suka. sing apik. Wong apik. Lek ngelem kancane ki mbok sing apik. Lah sing apik piye? Ngene lho nyuwun sewu, Mbak. Sampean Dek, Dek, kamu nggak pernah belajar pengurangan ya? Pengurangan. Iya. Belajar. Loh, tapi kamu kok nggak ada kurangnya? Oh, ngono lho. Wah, baper aku. Ya saltingnya elek. Sik. Sampean Mbak Sapa ayo? anu Roy. Sapa? Sapa kuwi jenenge? sama. Ayo. Anu. Eleh iki lho. Sing ning Blitarnya lo. Alah nang Blitar karo aku to. Heeh. Alah. Sapa ayo? Prapto. Prapto sapa? Sapa, Pak? Sapa, Pak?
Sapa, Mak? Jenengku Prapti. Oh alah Titi. Weruh aku. Iki ngono adike Lastri. Lastri iki ibuku. Ibuku. Wah, iso aneh-aneh. Nggih. Mohon maaf. Kamu kalau make up pakai spidol ya? Enggak. Loh, kok cantiknya permanen? Wes terus nane. Ya, oleh. Yo. Rayune. Yo jajal aku yo. Disawang ora apa-apa ketok ora pantes. Tapi dirayu suwi. Bareng. Sandek ning mburi kono. Ora niku ngopi dhisik. Jak ngopi. Ya aku. Apa, Mak? Piye, Mak? Matamu ya kok roh lek bocah ayu. Matamu ya kok roh lek bocah ayu. Bocah iki ayu ya kok roh. Matamu lho ya kok ayu. Roh to Met, men masalahku demet tenan nek karo kowe. Jan ya kok ayu tenan. Kok ya roh lek cah ayu. Aja mbok gelap. Iki aku lah ya kari. Iki aku ora perkara lape. Piye? Ora perkara lape. Piye? Sumpah kucing, Bro. Ora ngono, Mak iki yo tas demok apa-apa ngono lho. Wes kok buri dibawa sembarang-barang mak. Ngene lho, Mak. Piye? Kan ya bener. Heeh. Bener lek pancen iki ayu. Oh, ayo, Mak. Jadi semua orang menyadari, Ayo, Mak. semua orang mengakui. Matamu ya kok roh lek wong ayu. Ngerti ora sebabnya aku kok ngerti lek iki ayu ngerti ora? Sebabnya apa? Sebabnya mripatku melek. Jajal lek merem. Lho, ora ketok. Bener cangkeme ameteng. Bener to? Regane melek. Heeh, Aku apa? ngerti lek kene iki ayu. Lah, Mak. Sedangkan kene iki A. Alhamdulillah isih diparingi kesehatan, iso menghibur masyarakat desa Tapan. Ngono lho, Mak. Lambemu muar melesetne apa? A. Ngono mengaku roh. Terusno. Astagfirullahaladzim. Sing muni kene lho, Mak. Kok lek mbok terusne tak sangoni kowe. Tak sangoni kowe ketenan. Wani terusno. Kok tak sangoni. Wis ta Met, asli tak sangoni. Ayo, lewani, ayo terusno. Apa kowe muni apa? Ora usah ritek, Ro. Omongan ora usah. Ora usah, Mak. Disangoni tenan Mas Hamid. Sangoni apa kapan ke duwekne aku malah kartu kis kok. Lah kuwi. Malah kon gone puskesmas. Ayo, ngeterene puskesmas. Lewani terusno apa, Mang? Apa? Astagfirullahaladzim iki lho sing muni Mang, Mak. Udu aku tenanan, Mak. Kowe engko lek mbok terusne wis to. Lek wani klambiku ki pen kabeh iki. Gon mulih. Tenan ya, Mak. Mas, gua mulai ora kon ngepek. Kon nglondrekne oleh. Iki yo politik iki Mak Mujiati iki. Di cilik klambi kon gua mulai tibake ora kon nyepek kon nglondrekne. Oh, balik kudu resik nek ngene. Kene yo politik kalah kene yo. Ngene lho, Pak. Alhamdulillah awake dhewe ditimbali nggone Pak Suyono. Betul. Iki nang omahe dhewe. Omahe dhewe terus, heeh. Alhamdulillah nang daleme Pak Suyono kene iki. Heeh. Kene to. Oh sing kene ya, sing kene. Ayo, ya. Lho, biyen koyo kene to, Mak? Ora, ya kono. Wah, saiki kene to. Ya ora saiki kan biyen. Alhamdulillah. Kapanane kae awake dhewe nang daerah Tanggo Gunung. Ya. Nggone juragan klopo. Heeh. Mulih tanggapan ngene digawani Klopo. klopo. Heeh. Terus kapanane kae nang Kali Dawir. Heeh. Juragan ayam. Ayam. Mulih digawani ayam. Ayam. Nang nggone Mak Sri kene iki alhamdulillah pedagang ikan laut. Ikan laut. Iya to ikan Heeh. laut. Iki kok mulih minimal digawani nyah. Tongkol iki kegedean iki. Lah apa? Teri. Lho kok teri? Cuwilik teri. Tinggi peyek. Ora ngono. Lah. Iya, wis Lah. tapi tenan alhamdulillah. Ah. Nggone Pak Suyono wingi wis ropian-ropian Betul, iya, ah. nikahke anake. Betul. Ya toh, iki ki tamune alhamdulillah ndek iki diparingi udan ora apa-apa, Mak. Amin. Mengse sore ya udan. Ah. Alhamdulillah bengi iki terang. Ngerti sebabnya? Sebabnya apa? Adewe nang kene ora kudanan ya toh. Ngerti apa ora sebabnya? Sebabnya apa? Sebabnya enek terope. Dadi ora samar iku. Pancen lamene demet iki ngono kuwi lho, Le. Ora maksudnya ya alhamdulillah. Ngene iki berarti dongane para masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Betul. Melu ndongakne manten muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah Amin. warahmah. Amin.
amin ya rabbal alamin. Atut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen muga-muga ndang diparingi putra-putri ingkang soleh lan solehah. Nah ya Mak ya, kaya putrane sampean, kaya putraku. Terus Padha kaya iki. apa kuwi? Iki anake Apa wis mana? alah papat barep kabeh. Loh, lho kok papat bar kabeh piye? Lah ibuke ya papat. Kok iso aneh. Aja ngetok-ngetok mirang-mirang. Ngene lho, adewe iki nang kene iki wis ora kaping-kaping. Dadi iki wong kene iki ya wis kangene masalah. Iya to. Wong daerah Melian kene iki. Iya to, Melian to mak kene iki. Melian kene iki jan kangene karo jaranan iki masalah. Ya. Iki terbukti deloken. Mas yo hawane adem. Anyep kene iki penak-penake turu nang omah. Heeh. Direwangi mara nonton jaranan Turangga Cakra Budaya. Berarti luar biasa untuk penonton yang hadir pada malam hari ini. Tepuk tangan. Kula dongane penonton sing rawuh sedanten pinaringan sehat seger waras. Amin, amin. Pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Diparingi yuswa ingkang panjang. Amin. Ingkang kagungan utang ndang lunas. Amin. Lah iki wayah iki kok buanter ya. Tak dongakno sing kuwi, Mas Sing ndi? Momo sing es iki yo. Oh iya iki bola-bola YouTuber ya ngono. Tak dongakne kabeh sehat, Amin. seger waras, Amin. batune ora gampang ngedrop. Lho kok ngedrop kabar. Lah piye lek ngedrop iki ora kena nggih nyoteng kok iki. Ngono Mas Momo. Heeh, alhamdulillah ya Mak ya. Wis piye iki? Ayo, karepmu Iki piye? ngene. Bocah-bocah ki lak wis biasa joget to, Mak. Biasa joget. Guyon-guyon lak wis biasa. Biasa sing Saiki ben atraksi, Mak. Wah ngono. Dadi ki awake dhewe sak kanca ki ora mung joget, ora mung guyon, ning kudu enek atraksi. Atraksine. Awak wong kok sing atraksi ya, Le? Atraksi bocah-bocah ki pol-pole sauto. Wer. Wis kok kono. Lah lek aku kok. Kowe yo sauto. ya wer ngono. Wer mencolot teko kene, medhukku ning Sanggih Panda kono lho. Nyapa kok teko sanggainan. Yo ning kene wer. Ngono. Ngono ya Mak ya. Oh, kaya ngono. Dadi ben duduhne kabisane dhisik. Aja kesuwen, ayo ndang diduduhne. Mas Gendon, Ayo Mas Gendon. pukul. Baik, inilah dia. Untuk peserta yang pertama bernama Regen Benteng Prayogo, mempunyai paras yang sangat bagus dan juga hidung yang sangat panjang. Ayo, atraksine ayo. Niki masih baru. Nggih. Ini adalah training. Ayo beri tepuk tangan yang meriah adik-adik. Berikutnya akan disusul ada Saudara Dika, sebuah atraksi belakang. Disusul atraksi yang ketiga. Ada siapa dia? Berparaskan sangat kotak, seperti tapir.
nanti ki. Sapa jenenge kuwi Mang? Lah nyapa? Kok jeneng lemu nyeluk kleru. Peserta berikutnya Heeh, terus? berwajah agak kotak. Heeh, terus? Kotak tuh, Pak. Loh, seperti tapir. Kancane iki akeh loro lek ngarene ya apik-apik, ngono jenenge ya apik-apik. Terus, Lah kancane kok tapir iki lho. loh, lah kamu koyo tapir ora? Kudu. Loh, lah kene kok nesu kowe? Wong ora koyo tapir kok nesu. Oh, berarti rumangsa kowe. Rumangsa koyo tapir. Ah, tiro koyo tapir. Sing apik. Sing gagah. Koyo Arjuna. Ngono to? Ngono to. Bareng piye? Ini dia. Atraksi. Terus atraksi salto belakang dari Tiro. Oh, tepuk tangan. Adik-adik Mas Tiro saltone apik apa elek? Apik. Apik. Sampean seneng apa ora? Seneng. Ro bocah cilik-cilik bodoh seneng ayo saltone. Ayo Mas sapu Mas. Ayo. Apik, Ayo Ro seneng. bocah cilik-cilik bodoh seneng iki lho. Tepuk tangan, tepuk tangan. Beri tepuk tangan. Berjalan menggunakan tangan. Gimana? Senang? Senang. Lagi apa ndak? Lagi. Lagi, Ro. Itu lho bocah cilik-cilik lho. Ayo, ayo, cepet. Senang, apik. Apik. Apik lagi. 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 Bocah cilik-cilik njaluk neh iki lho. Wong kancane wis menggeh-menggeh panggil lagi-lagi. Loh. Seneng toh sampean seneng toh? Lagi? Lagi loro. Piye? Sik toh, nyambuk sampean ngelak toh? Oh, iya iya iya. Mari ngono terus atraksi neh. Ngono toh? Met. Lek ngombene iki sing apik ngono lho. Lho, lah yo apik. Lah kok Wis mosrot. tak- Mbok mosrote ngono. Sapa sing ngetrone? Iki tanganmu ngono. Ora. Lah. Lah. Kakine ae ngerti lho. Mosok. Tambene sing apik. Awakmu ngelak to? Lah yo. Dadi ki bocah cilik-cilik kene iki bodo seneng. Heeh to. Engko lek bar ngombe, awakmu hiburan nah. Iki engko tak ombeni dhisik. Dadi ki ben tenagamu iso balik. Hah? Iki lho, adewe padakne ning kalangan pitik malah dibengoki karo. Iki saiki kan wis aku ya. Enek Iki kancane lho. Genti Mas Amit, Mak. Kita namet. Genti Amit. Ah, Oh. Emet. Iki aku wis. Wes. Wis. Sing urung Amit. Sama nurung. Nah, Yo atraksi yo salto. Atraksi salto. Apa? Atraksi. Oh, salto kowe yo wis lho. Ah, wis. Ya kudu beda no. Beda. Lha apa? Mas, aminor Mas. wah, Aminor Mas. Wah, iki. Piye? Nadane sing liyane. Aminor bleset-bleset to liyane. Karo ndi, Mak? Sing ndi? Monggo, wayahe sing ndi, Mak? Ayo kayu, sing lap Kabeh. dhewe. Sing lap Kabeh. dhewe ayo. Ngadeko, Nduk, ngadeko. Sik, Mak. Happy. Sing ndi? Lor dhewe. Ah. Lor dhewe iki kono lho. Oh, iso sing lor dhewe iki lho. Iki. Sing ikulon. Lah kula lor dhewe iso kono. Maetan kulon bingung, Om. Saman bingung. Bingung. Kudune gondelan, Mak, lek bingung. Gondelan piye? Gondelan aku.
Ngono. Aku ki lek etan kulon bingung lek duit ora bingung. Duit ora bingung. Ya, dah, atek dok. Ya Mas, Apa lagu ini, Bang? Sing biasane lho. Amin ora Mas. Apa yo apino? Kusumaning ati. Enggak kuwi ya. Aku sitok urung iki sitok. Enggak kuwi ya. Duwong manis. Yo iki tekku. Kang anti-anti. Dhewe blas padane. Ini, Pak. Aneh. Terus iki. Njur kelingan. Mong tekamu. Lah kono wis kleru lho. Kamu Tiro isane mek kuwi lho, tiro. bisa gawe tentrem ning lho ndi iki? Itu met. Oh, iki ning atiku. Masa? Oh, enak ya. Tak ugemi ora bakal lali. Lah ngene baper. Ya nenek. Terus. Jor kelingan jroning ati sak bedahing bumi. Aku wis saman. Piye to? Masa? Piye? Kadung. Yo. Piye to? Kadung jaluk ngene. Kadung kaya ngene. Saiki piye karepe? Masya Allah, senyummu Ya apa? bagaikan rembulan di malam hari. Asik. Sini. Masa? Coba masak. Sini, tepuk sini ku. Nyapa itu, Bu? Pegang sini ku. Nyapa? Oke, aku siap jadi imammu. Alah. Hai. Loh, arep salat ngono kae kan ditepuk dadi imam. Wow. Dadi tepuk ngene. Terus nih. Hari yang mantap. Malam mirang. Malam mirangake. Manis. Kencing manis. Pambukane. Mbok paiti. Selawe. Pamburine, Met. Pemburine. Malah nganyelake. Pamujiku. Kuwi lho. Pamujiku. Muga-muga Raono rubeda. Cek Hop, Apa? penyedek-nyedek malah koyo tung-tung sahur wajahmu. Oh, diwarai kok. Iya tapi aja cedek-cedek. Ababmu koyo pertalit. Etanol saiki.
Ayo. Ayo. Mbake. Heeh. Yo kono. Apa lagune? Nyanyi lagune apa? Iki umpama lho ya. Umpama. Umpama. Iki kan umpama bojoku. Bojomu. Iki ibarat buah ngono semangka tanpa biji. Anjay. Lekas dibuka. Des lah. Kotos. Kotos. Warnane uabang, Heeh. ya toh, dipangan nyegerke. Heeh. Iki sing pantes mangan Heeh. biasane Pak Lurah. Pak Lurah. Lek pomo bojomu iki, Heeh. iki adalah melon Australia. Wah, ya mesti Iya, lah. Iki toh. mesti lewegi. Lewegi, Legi. lekas dibuka. Bres. Kotos. Kotos. Sing pantes mangan, Heeh, ya toh, mangan. minimal iki ya Pak Kasun. Pak Kasun. Pak Kasun. Pak Kasun. Lah iki, Lek mak iki, Mae. iki umpama buah ngono. Umpama buah. Pace. Pace iki ndak yo sing rendul-rendul kuwi to. Jane nananya apa aku kok mbok pacekne? Kosek to mak, aja emosi dhisik. Lah piye kok ora emosi wong kancane sing apik-apik ae. Pace iki bentuke piye? Ya bentuke bunder ngene lonjong. Pating pecotot. Ah. Ning aja didelok bentuke. Terus? Ning ambune piye? Ambune enak. Ora enak. Masa Pace kok ambune enak? Aku ora ero. Pace ki ambune ra enak. Oh, terus? Ya aja didelok teko ambune. Terus, ha? Ning deloken kasiate. Kasiate. Kena dingge jamu. Jamu, ha? Jamu ning awak iso ngilangke pegelinu. Wow. Padha kaya make. Ha, Iki mak. kok medun ya toh. Ha. Langsung diparut, diperes. Ngek. Terus Diminum glek. glek. Insya Allah ora piye? mendem langsung. Kaya ngene. Nyaut lek umpama kewan iki kewan apa? Umpama kewan, Heeh. kok kewan to, Mak? Apa kewan-kewanan? Umpama hewan-hewan, kucing Persia. Kucing biasa. Lah lek iki. Umpama iki kelinci Anggora. Aku asune aku. Asu aku. Tapi lek jenengan Asu. rumangsa nggih monggo. Lah timbang kok bolone aku muni dhewe. Bang bolone aku muni dhewe. Ora mak ngene. Samane berarti lek kene kucing, kene kelinci, Heeh. berarti sampean yo mboke kucing karo mboke kelinci. Ngono. Heeh. Anggere kok aku asune. Ora. Yo terus Nggak lagune boleh. yo. Yo Ayo, lagune yo. Lagune sing jikrak, Mak. Apa, Mak? Manut awakmu. Oke. Apa? Oke, siap. Iki mengenek pamundutan saking manten kekalih. Ya, Mbak ya. Lagune sing paling baru, Mas. Lagune sing baru. Ora, kene, nderek nang kene. Sing anyar lho, Mas Otok ya. Lho sompret ku lho, Mak, sompret nek somprete ku lho. Lho. Lagu kuwi, kuwi koyo senenting. Lah yo lekasane trompet. Lho maksudnya koyo ning TikTok lho. Nah. Oh, sondorek ya, Mas. Lho iki lho. Tanggapan jaranan pacakane malah koyo dancer ya, Mak Jati lho. Iki karena paling ngunut somben lho, Mak. Sing mayari enak penak ngene iki dadak rasa ribet yo Le. Sing penting kan yo ngene. Wah. Iya, Mak. Ah, Tapi iya. kudune adewe yo menyesuaikan dengan situasi. Terus? Neng jaranan iki mang ya wis diguyur hujan. Heeh. Iki kudune sepatu bruk sing sakmene guys. Ayo, Le. Monggo sarang-sarang turangga Cokro Budaya. Ada Mbak